Dibuka dulu. Kitabnya dibuka Rin. Ya, enggak apa-apa. Apa iki satenane takdirku sing jawabke sliramu beto ati beto lambe wes kadang mati rasaku kang mas rungokno tangisku beti eko pasan rangge lintang nong angkoso kowe teko gawe loro marang tresno iki wis dalane pilihane wong tuaku sepura sepurane ya, Mas. Ramayana musik. Aja dadi atimu ya, Mas. Alhamdulillah. Aja dadi boyo ya, Mas. Kadal, Pak. Ramayana musik. AVS. Gemilang ambil. Sing lagune sesep ning jero dada apa ning jero celana, Mas? Apa sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku mentingke wong liya apa rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ing pinggir segara
audio. AVS video setting. Mas Eka goyang yuk. Goyang.